Kula nuwun Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Mas, lenggah rumiyin. Rak ya padha slamet to Mas. Inggih pangestunipun Bapak kula wilujeng. Ana wigati apa Mas kok sajak penting banget? Kepareng matur kalian Bapak Bakir, mbok bilih anggen kula matur sakmangke wonten kalepatanipun saestu kula nyuwun pangapunten. Sowan kula wonten mriki ingkang sepisan inggih menika badhe silaturahmi. Dene ingkang kaping kalihipun kula dipun utus dening Bapak Sarji, mbok bilih sakmangke badha isak Bapak kasuwun rawuh wonten dalemipun Bapak Sarji ingkang saperlu maos puji dzikir kalimah thayyibah kangge ngentun almarhum Simbah Mardi ingkang sampun jangkep 1000 dintenipun. Mbok bilih cekap semanten atur kula matur nuwun. Inggih, kula tampi aturipun panjenengan Mas, mbok menawi samangke boten wonten alangan satunggal menapa, kula samangke saged sowan wonten dalemipun Pak Sarji. Inggih matur nuwun Pak, mbok bilih sampun cekap sowan kula wonten dalemipun Bapak saha sampun pinanggih wilujeng sedayanipun. Pramila kula badhe nyuwun pamit badhe ngajengaken lampah. Inggih Mas, ngatos-atos.